1982, proyek tersebut dapat diresmikan penggunaannya dengan tergabungnya SMK Pangudi Luhur Muntilan dengan program kerjasama Indonesia, Jerman Institute utawa IGI di bawah IGI Center dalam bidang desain furnitur dan produksi. PIKA atau PIKA Semarang pada tahun 2003 untuk mengembangkan dan meningkatkan kualitas pendidikan serta pelatihan industri di daerah guna memberikan kesempatan pada kelompok masyarakat miskin serta mendukung kemajuan industri lokal. Yo, sahabat juri sono po urama isi sono. SMK Pangudi Luhur Muntilan menggunakan sistem kontrol SPMI, sistem penjamin mutu internal, dan memiliki 4 program keahlian, yaitu 1 ada teknik furnitur, 2 desain permodelan dan informasi bangunan, 3 teknik otomotif, sing 4 teknik mesin. Yo, banjur iki ono visi dan misine. Yo, apa mak visi dan misine? Visine menghasilkan lulusan yang berkarakter baik, berkompeten, unggul, dan terdepan di tingkat global. Yo, banjur misine opo? Misine A, mendampingi peserta didik dalam menerapkan nilai-nilai karakter baik yang berlandaskan Allah adalah kasih. B, mendampingi peserta didik menguasai kompetensi sesuai bidangnya agar dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan maupun untuk studi lanjut. Yo. C, mendampingi peserta didik untuk berprestasi, unggul dan terdepan agar menguasai kompetensi sesuai dengan perkembangan zaman. Yo. Isono, keri DVD. Mengupayakan sarana dan prasarana serta unit produksi sesuai perkembangan zaman. Ngono no yo, Pak. Yo karang yo piye yo. Ora pati pinter emak aku ki, Mak. Nek kon omongan yo sak uni-unine iki yo. Karo kula nuwun mau ya wis mampir. Mampir nanti sore mau mampir wonten daleme Pak Radio Harsono. Yo lemu salin yo ning kono. Heeh. Niku ganti yo ning kono Pak. Disuguhi macem-macem. Neng kene ya ngono. Dadi ya wis parek aku saka ngomah macem-macem. Neng daleme Pak Radio macem-macem, neng kene macem-macem. Wah, jan parek tenan aku ya. Saiki visi misine wis wis diaturke. Saiki mung kari iki bengi iki barang iki ana bintang tamune sapa? Bintang tamune Denok Tatin karo Mbak Elisa. Yo, isih Denok. Isih aku rung bosen nyeluk Denok kok. Ana jane ana sing bosen nyeluk Denok ki ana. Kuwi kakangku Gadang kuwi bosen nyeluk Denok ya. Bosen nyeluk Denok kok terus pedhot karo yange. Ning grantes mentok kowe iki, Kang. Golek ana. Aku ngerti kok aku ki sejarah-sejarahmu ki ngerti kok aku kok. Ayo nek ora kowe sapa meneh. Nah, karo diselingi karo seneng-seneng ben awake dhewe ya diwangi karo Denok Tatin karo Mbak Elisa barang yo. Dijumenengake. Ya iya ya masa ora. Mbak Elisa, Mbak Tatin katuran jumeneng disepoti. Heeh to, Nok, sepoti no. Sepote manut kanca-kanca monggo sepote.